kinarya tandha syukur wujuding jalma ing alam donya eling dhateng sangkan paraning dumadi ya Gusti kang maha kawasa warga ageng saking wahyu cipta budaya ingkang sowan mijil saking sengganen campursari ngadreja kepareng hamba bar pambagya wilujeng katur konjuk dhateng sanggiring para pamirsa Sutrisna kanthi umbul donga bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dhateng sanggiring para rawuh nuwun kula nuwun tentrem hayu saking Gusti Kang Maha Kawasa mugi saged kajiwa kasarina dhateng sanggiring para rawuh lumeber dhateng kula waradin titah ingkang kepareng prapta nuwun kula nuwun sakuwi pakurmatan boten namung konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten konjuk dhateng pangembating praja wonten laladan ngundang winangun langkung-langkung ingkang ngasta songsong adil ing padukuhan Kaligalang Kalirejo ingkang pantes Darsana konjuk katur dhateng kadang kinasih saking seni warok ugi jaran kepang sekar kinasih Kaligalang Kalirejo ingkang jinaket ing manah seniman seniwati ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh ingkang saestu tansah memardi mardawaning budya tulus ingkang bagya lan mulya boten kata lumpen para pamirsa budaya Sutrisna ingkang sinuba ing pakurmatan syukur konjuk wonten sadhap sababeting Gusti Kang Maha Kawasa awit nugrahaning ingkang arupi bagas waras saha kawilujengan katitik dalu menika kula sakanta saged sowan wonten ngarsa panjenengan ing saperlu nderek ngregengaken swasana wonten adicara merti dusun Kaligalang Kalirejo ngundang winangun ngadreja pangajap mugi dadosna raketing pasederekan anggenipun duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa kados mboten wicaksana antukipun kula matur kathah-kathah ing cekapan amung ngaturaken sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos paripurna wahyu cipta budaya. Ing pinggir kali ayo momblong-momblong ing saiki ana
jamur nandur pari bangun sedulur lumantar seni waru-waru doyo ning pinggir kali ayu moblong ning saiki ana ngerti kulali coklat warnane sugeng mirsani warok WCB waru-waru doyo ning pinggir kali ayu moblong ning saiki ana ngerti. Oh ayo hey ae ae Sang Suba Manggala ingkang hamur wakani mugi hayu rahayu sagung dumadi wahyu cipta budaya. Maulaya soli wasalim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya soli wasalim iman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah
Mingkar mingkur ing angkara akarana karnan mardi siwi sinawung resmining kita sinupa sinukarta mrika tarta pakardine ngilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawi agama ageming aji toto sigroyo coy.
masak mlakune ngetan. Sentak man. Sentajo
raja ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalengka wis dadi awu gobong gedhe jroning praja iya iya wayang Ramayana ing negara ngalika diraja Ratu Punta Ramana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing gedhe putih suwataman Sinta tidak boleh kundangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi gedhe bubar kira bapak katon tuandane soleh
sentak tabuk kendang sentakan. Entok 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 lagi sekop sekop entok entok ora apa-apa. Ayo apuk Surabaya Jaya Prana. Ayo bang podo-podo. Wah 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 wah. Sentado. Ayo, sabato. Ayo. Sentak man. Bang bang wus rahino, bang bang wus rahino, srengenge muncul, muncul, muncul sunar sumumbura. Bang bang wus rahino, bang bang wus rahino, srengenge muncul, muncul. Muncul sunar sumumbura. Cicit cuit cuit, cicit cuit cuit, cicit cuit rame soroceh ocehan. Bang bang usah hino, bang bang usah hino, srengenge muncul, muncul, muncul.
Akale jungkir negarane putra jaman wis akhir jaman wis akhir dunyane sungsar kentir mampuke kentir imame ilah jaman wis akhir jaman wis akhir dunyane sungsar makmume kentir imame ilah jaman wis akhir jaman wis akhir langite pecah atine kafir uripe lendang jaman wis akhir jaman wis akhir langite pecah atine kafir uripe jaman wis akhir jaman wis akhir atine pandang sing urip mungkin sing urip mungkin sing arep iman jaman wis akhir jaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkin sing urip mungkin sing arep iman sluku patok nilai lo siromo menyang Solo lek oleh payung mudhun sentit lolo lupa wong mati ora obah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha padha iki ae sing romo
medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha padha itu sira menyang solo le oleh payung kudu jedit lulu lupa wong mati ora upayen upam medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam ruku-ruku padha padha ilah itu sira menyang solo le oleh payung kudu jedit lulu lupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku padha padha ilah itu sira menyang solo le oleh payung kudu jedit lulu lupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tak lilo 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 ledo tumenengo ojo pinter kami anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse Ya. Kang Sugis durung adus. Rau guys. Iling-iling sira manungsa jaler esti enom latuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nopo timbalane kang moho suci dalam ragalam pakale pati isaliti penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rodane papat rupa manungsa tutukane umatku tanpa pantal tanpa rasa maira ana lawange turut dewe ra ana kancane ditutupi anjak-anjak disiram kembang
Tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong nembang yen ngajine arang-arang pertondo imane kurang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka dicawisi kodhok gedhe lapang geni ula geni ulan desa glugu-glugu nyawisi wong kang ora gugur kegapang marang pangeran wani dawuh pangeran. Sore-sore kebun dikiro Cai wono lembayo ana ngomongi yola ilo ya ilola ilo yolale yolale ala kepukiro sore-sore kebune kiro cai wono lembayung apa godhonge yola ilo ya ilola ilo yolale yolale ala kepukiro sore-sore kebune kiro cai wono lembayung apa godhonge yola ilo ya ilola ilo yolale yolale ala kepukiro sore-sore kebune kiro Guys, ojo ngalamun guys.
Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Jeleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange apa. Kembang tebu, kembang tebu cacahe 7. Kembang tebu, kembang tebu cacahe 7. Kang 7 marang guru ben lagune ora kleru. Mbok ira kembange apa. Kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Rungokno pituture beta tetutup murite. Mbok ira kembange apa. Kembang baru biru-biru. Kembang baru biru-biru. Apa to tegese guru dikuku uga ditiru. Mbok ira kembange apa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atatama bi ilmillah isulata
Ku coba melipar manggis, mangisku lempar maka ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar candaku dapat. Jamati, jamati, jamati wong tuwa rapi perawat, rawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo maduke, maduke Cucarawa, Cucarawa dawa butute, butute sing akeh ulune, yen digoyang ser aduh enake. Iki piye, iki piye, iki piye, wong tuwa rapi perawat, rawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke, manuke, manuke Cucarawa, Cucarawa dawa butute, butute sing akeh ulune, yen digoyang ser aduh enake, yen digoyang ser aduh enake. Tet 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 tet. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir, akale jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir, akale jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, donyane sungsang, pamuke kintir, pamuke kintir, imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, donyane sungsang, pamuke kintir, pamuke kintir, imame ilang. Sanggiring para pamirsa Sutrisno ingkang sinaket umata,
Iki menika babaring seni warok Wahyu Cipta Budaya sengenen campur saring adreja. Temtunipun anggenipun kula sakonco ngaturaken beksa ing dalu menika kathah kekirangan kathah kelepatan kepareng minangka talanging basa saking Wahyu Cipta Budaya nyun agunging si samudra ing pangaksama. Ing pungkasan kula sakonco terasan badhe nyuwun pamit medal saking dusun Kaligalang Gondang Pinangun Adreja. Tambah donga pangestu saking sanggening para rawuh warga masyarakat ageng Kaligalang Kalirejo ugi sepuh bini sepuh kasuwun dhateng kula sakanca mugi lampah kula sakanca manggih kawilujengan karaharjan katebena saking Pringgo Barimarga ngantos dumugi dalem kula piyambak-piyambak. Ing wasana kepareng hamungkasi kanthi manjal mening santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sampe pinanggih. Wabillahi walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahyu Cipta Budaya. Sore-sore kepone